gini akhirnya sini. Yen aku kangen, Mas. Non. Timbang kur tak batin. Piye? Jempole Pak. Pak. Oh sakit. Keng nopo toh Mas? Oh. Nopo. Oh monggo monggo Bu. Keng nopo sakit. Pak? Sakit. Oh kepitak kulo, Pak kulo suwu Pak. Sungguhan. Lha kok jebule yo melu disunatke sisan napa piye to? Kowe ge, kowe yen nyuwuk kan biasane tok emut to, tok sesep ngono kae to. Iku malah ra karo-karuan iku. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Iki nyuwun gungan Pak Parno Didik ya. Yen aku kangen Didik men Pak. Wis mbayar kowe iki kepiye to Mas? Aku ra urung, Dik. Sing nompo ra kowe. Yen aku kangen ngoten tok Pak. Mengke sing lajengne kula. Oh. Pun ibu terus ora tau kangen kok. Pun kula sudo kula kelongi yen aku gur niku tok. Yen aku gur niku tok. Iji angel rek sebenarnya. Angel. Pun kula sudo. Yen ngoten tok. Ora. Oh mboten, wakil sinten? Mas Parlan. Oh, oke. Okay. Genah kersa niki, yakin. Meniki nek mboten kersa? Pak Parlan. Pak Parlan. Sekedhik men. Yen aku kangen. Mangga Pak Parlan. Yen aku kangen. Apa kene aku pilih kene lho. Mas, dalem. Jadi mung sakmit. Ya mung sakmit wae. Guru niku tho. Nggih to. Jadi mung sakmit to. Sangel, Dik. Nggih. Mbok sisan, Pak. Alah mangke gambil pun okay. Sampean telas kene iku. Kangen karo sliramu. Kangen karo sliramu. Ampun. Ampun sae-sae wae, Pak. Perhatian-perhatian siapa saja yang menyumbangkan lagu tolong suaranya biasa-biasa saja nggih. Lah ngapa kowe kok malah ciut ngono iki ngapa? Nah, aku ora payu rene. Ayo. Monggo, Pak. Tak elus elus. Mau aja dipaksa ki ora enak perih. Kok perih? Awur. Fotomu neng dompetku. Fotomu ning kamar mandiku. Ning kamar mandi iki pasang ning mburi. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina. Ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Ngawer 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 ati dungene. Ati iki nggone kene iki. Ati-atine sapa? Atine sapa? Atiku. Oh iya ya. Sak-sak mana hatimu, Dik? Ning dengkul. Mana hatimu? Asik-asik. Pacar anake Pak Tukiran
lan aku ngelalekke. Karo Pak Parno deh, jujurnya pete, sorry ya deh. Kok bablas? Air aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Mati on ga.